Halo guys, aku nganjuk guys. Kameranya mbelur guys. Hei, udah nganjuk guys, nganjuk keras guys. Oh, cemorone mantep ya guys. Ini cemorone. Oh, guys. Ayo, laku-laku gitu. Oh, loh, kok cemelengan? Iya iya. Komel bunyi guys, bayar. Piro mang? 30, 20, 10 ngono guys. Tuh, wake iki. Wis sak pola-polamu wis iki video kok. Halo guys, aku numpak mobil jeep guys, tapi gak senyetir. Gak senyetir guys. Supirin. Kok bawa dewor guys? Oh masalah. Lo. Tis. Laliput. Laliput. Lo. Halo guys. Nganjuk guys iki guys. Patung apa iki? Raja pentung. Ndi pentunge? Wah apik guys. Nganjuk keras guys. Sik. Gua kata ada sikile, Bu. Iya. Gak ketok sandale. Guys, guys, lanjut guys, ini pacarku guys. Guys, lanjut. Nang sendangnya guys, sendangnya guys, sendang mbok guys, kalau jenenge guys, pokoknya nganjuk guys, bisa tanyar guys. Mantap guys, wow. Oh, mantap guys, ini guys, mantap. Oh, guys.
Wah. Mantap. Capek. Ya. Lu ki bareng, guys. Kilo kok yo. Bu guys, karo juru kunci nih guys. Met mbak. Oh mantap guys. Nganjuk nih guys. Sip. Mantap guys, banyu ini bau nih guys. Ki wong ya guys. Pengunjungnya guys, lumayan guys. Kurang ini karo bojoku guys, karo keluarga guys. Nah, ki bojoku guys. Ayo toh, dandan. Wong rapati ganteng iki oleh ayu guys. Selomprit tak guys iki. Duduk. Oh, duduk. Mbok sik Kak. Bae selomprit gede. Ini gede. Oh. Hei. Hei. Tayo. Tayo. Hei. Hei. Tayo. Jaran tayo. Cik. Aku nang kene guys. Nganjuk guys. Oh, toyong. Ayo guys. Guys. Hei, tayo. Helikopter ini. Jalan metu iki, guys. Ora sih. Ah mlebu. Ah, kok waduhe, guys. Durung dadi, guys. Wis dadi apik, guys.